Sugeng dalu Pak D Gareng. Sugeng dalu Mbak Yu nami. Kula Risa Ristina. Nun Risa Ristina. Rizka. Risa. Podo. Aku nek aku budek. Yen Risa dadi Rizka ki lumrah yen Risa dadi Rinso lagi mbok seneni. Lah yen kan podo elek ra krungu. Wong ya Risa. Nggih. Saking pundi Mbak Yu? Saking Getasan. Oh Getasan. Waduh iki akeh saka kidulan iki. Leres. J. Parian nggih Mbak Yu. Nggih. Menyangkali. Golek watu. Mugi warga mriki Nggih. manggih rahayu. Allahumma amin. Aja ngono. Ayo. Jejernya. Sebelahnya. Wising dalu Pak D. Ya, kendalu. Sehat selalu nggih Pak D. Amin. Iki lho, iki wong Kok mau disapa Pak D terus ya aku sak meneh gedene ra ketok. Aja kok jenengan to, Mbak. Wong gak kula wae ora disapa kok. Iki Halo Pak Dalang itu konten lho, wow pas ganti mau. Pak Dalang ayo geser. Iya. Nggih neng Purworejo. wayangane ning Ungaran ning Purworejo. Nampu parian nggih Pak. Oh lah. Purworejo. Tuku Roti. Mugi warga Sendang Rejo kata rezeki. Amin. Ayo niki. Ingkang pungkasan wae iki. perkenalan dulu. Ya selamat malam. Selamat malam. Selamat malam Pak D Gareng. Mbak Iya, Tati. cantik. Nah, ngomong kuwi lho disapa kabeh. Mananya sapo? Namanya Retno Dewi Setiawati. Coba. Sapa meneh? Retno Dewi Setiawati. Retno Dewi Setiawati. Nggih. Yo, bocah ngendi kowe? Pluban Suruh Kabupaten Semarang. Pak Yadi, kenal Pak Yadi? Anaknya. Oh, kowe anake Pak Yadi to? Iya. Dia kamu Sapa? Kaya sia-sia teko mlidi. bulan undang-undangane Han. Yadi to. Kaya ora penak. Apa ya du aku mbok seneni wong di kok. Bapak sehat ya, Dok? Alhamdulillah Isi sehat. sekolah to kowe mesti sih. Iya. Neng di. Diisi Surakarta. Diisi sapa? Institut Seni Indonesia Wah. Surakarta. Tak kira wis diisi. Arep ngisi ta? Hah? Arep ngisi. Aku lino Ngisi apa? jeding. Nggih, anu varian ya sayang. Nggih. Nah ya. Tuku meja karo tuku paku. Mugi warga Sendang Rejo semakin maju. Amin. Wes. Ayo kowe. Kowe wong was-wis. Aku bareng to. Iya no. Lah wis jenake iki. Sik ya. Mikir apa ora? Lho. Go Sendang Rejo to. Mikire ketemune jam 3 bengi apa piye? Ayo. Apa? Ono ula. Ana ula. Cendak buntute. Weh. Apa? Iya. Kerumangsane apa? Oh. Hah? Biasane ulane ora dines kuwi. Lah apa? Yen dines ya dawa. Mugi warga Sendang Rejo lancar rezekine. Amin. Lah saiki Pak D. Ayo. Pungkasan iki ya. Iki aku nyebuki jenengku dhewe entuk ya. Entuk. Bagio Weh. Bahagia. pancen ganteng. Alah. Ya. Masyarakat Sendang Rejo pasedulurane saya kenceng. Oh, amin. Amin. Amin ki amin. Iya to saya kenceng. Kaya kenceng. Kowe pas Rukun ya. Ora congkrah. congkrah. Ora congkrah. Loh, duitku nek ndi? Nang kene lho, nang kene. Ah, dengan sing gelem kok. Wah, marai koncone ra nyusul iki. Ya mengko rek yo. Nggih niki mangke setunggal Pak D.